official. Kedaya Jawa Timur dong.
Was
timbangane gerak-gerak lho Kang iki aku. Sesuk tanggapan kon gerak-gerak iki. Wong bedingen ki ora umum lho ya Allah, reokan ramene kaya ngene. Reoke loro, pembaronge ya double. Ganongan ya kentung pongge, jatile ya api-api. Ngono bedingen ki duwe jatil sitok kae kok ya kira. Lah piye kok ya sing polah ki aku. Aku lak sing ndodok ngene. Bener mlakune rene teko kene lak kok reting etek rene iki. Kuwi arep nyedeki kowe nganggo batang. Oh, kentung nganggone batang. Oh, nggih. Sing wangi. Aku ambune batang. Nuwun sewu bocah baguse kene ambune batang. Nek aku batang kowe ora kok luweh nemen lho nggih. Ya cuwilan mayit lah paling enggak. Loro kowe. Ya didongakne mung iki ya kripik gedang, kripik tela, sithik edang waton rata. Iki kira acarane bersih desa. Diratakne saka kono keke diiring-iring teko kene iki bali desa. Paling endak ndongakne. Dongane apa kentolku kenceng. Lakune aduh. Teko kene gagal tok. Pokoke dongaku karo bedinging luar biasa. Bedinging bersama desa kita bisa, bersama rakyat kita bisa, bersama untuk menuju yang Linda molek. Dingin. Jadi desa sing dingin. Ngono. Lah yo ngono. Niki ngerti siji. Pokoknya masyarakat ini tak dongakne rezekine lancar. Pokoknya bersih desa ngilangi barang sing ala. Muga-muga barang sing elek ilang, barang sing apik teko muga-muga ngene rezekine lancar. Sing ora duwe bojo kang oleh bojo. Ngono kuwi. Iki rak engko bengi acarane wayangan ruwatan. Ruwatan iki dalam arti membersihkan tolak balak. Ngresiki apa sing ala ning desa iki, nekake rejeki sing makmur ning desa iki. Mugi-mugi panjenengan sedaya paringana panjang umur Allahumma. Rezeki lancar Allahumma. Sedaya guyub rukun Allahumma. Amin. Nah iki ra kok bagi pembarong iki ra bodho ngantuk dadi kripik gedang kripik tela Sithik eding waton rata. lali to men. Mikir sih tak. Nggih monggo. Mas Heri ndang. Nah diopet Mas Heri.